kowe sama. Lupa dong. Wah, terus beda. Lah ngomong Nah. Nah, yo lempet jenenge kayang iki luman ngene. Ora sancang-ancang ngene. No. Ya kan kan danongane dicakon. Ora patek jono. Iki dicontoni Mas. Contoni. Ora jawab biasa benjel. Nek diconto cak cilik-cilik. Malam itu. Oh. Kok wis pinter iki kelas pira ta boleh iki? Sing marai sinten? Sing marai Mas mesti pinter iki. Kaya to Ambon. Iya, kelas bagus Jogja.
Foto dulu ya. Cak cilik ngerokok. Malah dilimbang ning kuwi adikku kelas 3 tak warai ganteng wis pinter. Wis pinter. Adikmu jajal tekon iki. Iki adiknya soge to. Kelas pinter tekon ono. Adik ya kelas berapa? Adik. SLB kelas 1 udah pinter. Pinter garang ya. SLB Jajal kiprang no ganteng. Adikku wis kok. Nah, iki pinter Mas. Sekolah SLB nek kacene ora cekot tangane yo. Iya. Ora kok ono jiwa kene ta? Iya. Kok jiwa, jiwa. Kamu gak iso kok yo. Kamu kudu dhewe tak ngene ngono. Kok jiwa Mas. Gila. Aku ada dhewe lho, Bu. Si alon-alon. Nah. Aku ora jiwa. Nah, wes. Wes, ayo. Air. Mas. Ayo, SLB Mas. Yo sini awake dhewe iki nyadari iki sekolah SLB ne tangane ora cekot alhamdulillah wis. Nah. Tangane baru deh ya. Lah ya bener to ngono. Kaya adik iki lak temen kok. Ganti. Hei, ngeta tidur. Roman. Tangane di atas. Tangane di atas. Ini. Nah, sikile. Nah. Bisa dasar to kok. Dasar gua kok dasar. Saiki aja nek komen iki ben bulet kok SLB. Aku lak ngono ngomentari to kok. Ayo adik. Nah, Mas Kapten kasih. Oke, jom. Kamu bagi jom. Dosa Mbak Ben. Tenangan. Ini kan anak Pak Marsono ya. Iya. Lulusan SLB pun tidak. Adikku wes. Adikmu wes. Adikku wes. Ya ganti adikmu. Adikmu tetangga dong. Tinggalnya gue dupo terus. Teka mana tak pasti dan Pasti ya. Kowe kelas piro? Tekol Mas. Mas piro?
Setunggal apa? Hah? Wah, apa itu? Korong karo adine gak oleh ngono kuwi. Wong SMA kok SMA. Hah. Kita pernah tahu aja tuh, tahu sudah. SMA. Yo, anu juara ya. Wes satu. Ojo isin kowe iki. Mosok kalah ora sabi. Lah, apa kowe lulusannya sabi ya? Adotan kita. Kok ndi? Ini yo satu antar SMK. SMK SMK. Yo, Syukurane, Bos. Bingung. Laput jero. Yo ora apa-apa Mas. Jenenge kerja banteng tuwak iki ngono kok. Dikeluplak. Yo ini iki lho. Iki akhirnya bagi kan. Dene bagi yang dijunguk. Dua yang juga. Nah, bareng karo adine sing ekor. Bareng. Iya. Kita udah Bukan itu belum baca lagi. Perintah hakim ini. Ya baca itu nanti. Iki nek dilarang dhewe apa? Perkaya kok kene ora-ora to. Ayame. Apa golek ulang kowe? Wala kowe. Wis tanggapan tak abuane Ono kok
Oh ya iso ngono jane. Pernah canci. Aku barang sih kaya nih iso. Betul berapa bulan. Ini tak dari ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara neta sakura temanten nggih. Pundi? Oh Mbak Priska. Mbak Priska, lah Mas Priska lho. Oh tegebian. Oh nggih. Alhamdulillah nggih. Manten utawa mantu. Manten iki. Jerepet iki kalau bagusnya kosong. Mantu Pak Buke diarani mantu. Mantepe arep nampa brutu. Mbak Priska nggih Mbak Priska kalian Mas Priska menika diarani manten. Manten kuwi mantepe ati keloro wis tenanan. Makane dirabekne ditemokne semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Mbak Priska. Apa tuh sinapa? Pri. Ya kowe ku tak diocak. Priska. Bakal kono-kono. Pengen perempuan Perempuan itu kudu kuat kudu iso nonton. Ojo sok ngane wong lanang terus. Kanjeng ngono ku ya. Rukun bangun rumah tangga itu kudu rukun sing nomor 1. Kok jenenge ben lancar. Insya Allah lek rukun kok jenenge bakal lancar kabeh dijabahi. Ya alhamdulillah Allahumma amin. Saya kata ya. Sekat wis kawin. Kuat anggene nyonggo. Iki lho konggur kawan kawin iki lho. Kawin kok kuat asale nyonggo omah-omah. Muga-muga omah-omahe ayem, rezekine lancar, enggal diparingi momongan. Menika bapake sinten? Bagio. Bapak Bagia ya. Bagio kok bagilan Iki lho. Iki lho Pak Yai. Wong tua. Bagio. Pak ini Bagia. Ini bagio iki irun. Ora kirun ya? Oh, bagio iki Mas ono. Ono. Ngartane. Apa sing ngartane apa jenenge? Bak iki wadah. Iya. Ora iso cerdas ya oke. Gak iso cerdas saurung-urung ngono. Saurung-urung yo yo. Wong iku yo ngejane aku lho. B A G I O. Lha. Bagio. Bagio. BCO kan, Bos? Bagio. Yo. B I apa? Dudung. B I baik apa? Baik kagem Pak Bagio serta kalian keluarga. Berarti Pak Bagio ki wonge baik. Aku iki bojone ya ayu. Lah nek di bojone ora ayu Pak Bagio mesti yo emoh. Lah ta Stiker ora? kowe kono bojone lho. Tanggo kok. Yo. Lah yo. Lah golek isih. Ya lah terus G. Apa? G iki yo. Apa? Tunggu nak. Apa? G iki nek anu yo jenenge wong iki nek G ya biasane iki geger. Oh, cewek ngono iki. Oh, ora iso terus kena cak-cak ngono. Iki masih nek trebe. Oh, nek ya. Oh. G. Nek G iki biasane G kuwi G kudu gembira. Iya toh. Aja nek ditanggapi yang ini kudu gembira. Pak Bagio kalian Bu Ayu sapa? Bu Yuni. Nah, iya kudu gembira. Yo saurung kabeh. G terus I
insya Allah berkah. Allahumma amin. Kalau Oh, orang nggak popo. Betuin, ngajar aja Bapak bangga wes. Musina Nuning Loh, kok begini? Nuning Gua tahu orang toto blas kok. Bukannya sarbe, bukan apunten ini sarbe. Nuning. Ya, Nuning ku suara kenang. Nuning. Kok nebak saya kok. Nikmat lah, nikmat tuh segala disyukuri iki. Labene anake iso nanggap reok ya Bu ya. Umur ingkang panjang. Amin. Biar dia temu udah bener. Bahasa Jawa nrimo. Tetap diterima. Terima. Ya padha karo syukur. Lahir Jakarta lah ajidanakum wala inkafatum inna kata bilasa. Allahumma laka sumtu wa Foto-foto kan wes sik no. Lah yo Ya, bolak balik tuh. Lah tadi agak asik. Lah yo insya Allah nah. Apa insya Lo Allah. kok kok wong Indonesia oke kok. Iman. Iman Pak Bagio ini kuat. Bercukup video wedok nih. Nah, ini loh setia, wes. Orang setia. Enak. Mau wes. Apa mau apa nih? Kan Jek gini. Oh, makan cair. Gua cakep nangke ngatane bununing aku ya. Ada surat Indonesia. Oke. Wes enak ge. Kegayuan. Kegayuan yang mantan bali ini mesti omah-omah sing apik. Muga-muga kegayaane padang. Menika Mbak Friska. Oh, niki tesih manggulan ngoten lho. Temune berarti benjing. Oh. Padahal kecok betul kowe. Nek kok jenenge Mbak iki lho, Mbak. Nek golek-golek iki. Mbak Sik, Risa. Mbak Risa. Risa. Oh. Risa R. Ya aku salah lho. Ini Pak. Arwe. Gurine salah. Ini kok ono kok. Rasa. Ada kamu? Gak pengen batunya sebagai emas ini loh. Risa R. RDR. Kalah buah balik. Ini sholat Klaten aku nginteni aku. Risa ki riang gembira. Ngono ya iso kok. Iya, bisa. Kata tadi masuk paket.
Kamu mau